Halo dulur, tak sepino lokasi ketoprak Wahyu Budaya ning dusun Nelu ya lor. Lah iki tak sangkani kok lampu merah jakenan iki lor. Leren sedelok lampu abang terus lanjut belok kanan lor. Iki isih mengulon terus iki wis teko Alfamart daerah kene lor jakenan iki lor. Iki isih mengulon terus. Lah alhamdulillah lor cuacane iki panas lor. Ana cuaca panas niki suweneng nak pas ngeliput nyuting niki lho, dadine cuperah nih. Iki saya mengulang lor. Iki masjidnya lho, iki ana gapura iki belok kiri lor. Gapurane swangare ngene merah putih. Kaya lampangan bendera Indonesia warna merah putih nih. Kok kene malah jos sing ngono pemandangane lho. Langite barang niku awane ini kaya ngetutno aku niki nak ngene iki. Lah iki perapatan lor iki lurus ae lor. Daerah kene iki gudang rosok-rosok tok iki lor. Ana rosok wesi, ana rosok atom, plastik sembarang dengae pokok daerah Semput Andi iki ya lor. Apa Puluhan Tengah iki pokok rosok-rosok bos-bos rosok kabeh ya mae apik-apik. Awang gerliwat yene ya wong do muat rosok, wong do muat barang dengang ngene iku. Pokoke hasilnya kok rosok iki lor. Daerah kene lae dalane ya do dibetoni lor, jos-jos lho nganti mencirit-mencirit nih awet nak betone ngene iki lor. Daerah kene do panen lor, kiri kanan iki wis do bar dikombi iki. Wis karek ngenteni panen ketiga mbok diwalek enem mbok ora daerah kene lor. Lah iki daerah kene wis lurus terus iki lor, lurus mengidul iki. Bisa lumayan ado jebule lor. Ka dalan jakenan glonggong mau. Aku rene ngene iki gabut lor, ora ndek gawean lor. Dadine anggere ana ketoprakne ya tak syutingi, tak tekani ngene iki lor. Ini jane ya pengen golek kanca ngono ben iso ngrekam barang, iso nyetir barang ngono. Do ora gelem marah ya lor. Do sibuk mergawe mbok lapon. Lah iki kok ana bakul ning kene lor, iki wis ana wis cedhak nawa lho. Iki apa lor, ketoprak lor madhep mengidul iku lor. Ketopraknya madhep ngidul, ketoprak Wahyu Budaya hari Rabu. Walanggon